Oh, di sana menanti, di sini menunggu. Lah, di sana menunggu setoran, di sini menanti angsuran. Piye? Kok diaturke iki Pak Murtani Pak Wani ya. Sing bau reksa. Derek belajar nggih, Mas, nggih. Akhirnya ketemu sama Mas Bogel loh, aku baru sekali ini. Ngepen? Wah. Ngepen aku sumpah. Alah, pen apane. Sekalinya ganteng banget ya Mas ya. Antek ya apa aku. Tinggi semampai. Monggo. Sekarang kan Mbak Melati dari Sragen, lagunya Sofia. Thank you.
Gimana mas? Wah, Jan luar biasa, Bude nggowo penyanyi kok wedik ora ditok-tokke. Wah, Jan elok tenan kok. Gawan kanggo yo. Penyanyi ki ngene iki lho bentuke. Ora kaya. Lah piye ta? Sing iki semok. Lah.